Sadaqallahul adzim. Moga besar-besaran mau salawat. Salawat kurawi kirmin. Salatullah salamullah ala doa rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Subhanallahi Rabbuh, Subhanallahi Rabbuh, Subhanallahi Rabbuh, Subhanallahi kepadanya diucapkan terima kasih. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, marilah kita mendengarkan Mauidzatul Hasanah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Ki Haji Ahmad Yusuf Rifai dari Cilacap. Kepada beliau disilahkan. Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ikhtaro abdahu Muhammadan lirisalah wa khassahu munfajatan alal buraqi bil isra wa aroja bihi ala ma'arijil kamali ilas samawatil ula liyuriyahu min ayati rabbihil kubra ila sidratil muntaha allati yantahi ilaiha ilmu kulli nabiyyin mursalin wa malakim muqarrabin wa indaha jannatul ma'wa ila mustawin sami afihi syarifal aqlami bima jaro thumma yajri wa tajallalahu sallallahu alaihi wasallama birru'yati wa najah fi maqamil mukafahati bil khitab amma ba'd fadilatal muhtaramin wal mukarrabin wonten larsanipun para bapak kiai para alim wal ulama alladzina hum warasatul anbiya sedaya ingkang tansah kawula undi kawula mulyakaken akhos ngarsanipun al-mukarram Bapak Kiai Ahmad Effendi selaku Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Ayah ngarsanipun al-mukarram Bapak Kiai Turmudi selaku Rois Suriah Ranting Nahdlatul Ulama Kalipok larsanipun al-mukarram Bapak Kiai Haji Anwar S.Pd. selaku Ketua Tanfidiyah Ranting NU Kalipok larsanipun al-mukarram Bapak Kiai Sumarwan selaku Ketua Yayasan Sultan Agung RA MI MTS ngarsanipun al-mukarram Bapak Kiai Nur Salim al-mukarram Bapak Kiai Hamim Mustafa
Sedaya ingkang tansah kawula taklimi kawula hormati. Marsanipun para atiya, para bapak-bapak kiai, bapak haji, ibu hajah, imam-imam masjid, imam musola, sedaya ingkang sama rawuh, ingkang beten waget kawula sebat asma setunggal-setunggalipun, sanget tansah kawula dherekaken, kawula mulyakaken. Bapak-bapak pejabat pemerintah, utamanya instansi kepemerintahan setempat, panjenenganipun Bapak Kepala Desa, Desa Kalipoh, saandapan jajaran perangkatipun, sedaya injih tansah kawula hormati. Segenap kepengurusan dalam takmir masjid menapa dene musala setempat sumrambah dumateng sedaya para ahli jamaahipun, para santri-santrinipun, sanget tansah kawula dherekaken, tansah ingkang berbahagia. Keluarga ageng, lembaga pendidikan RA, MI, MTS, langkung-langkung Bapak Kepala Sekolah, sedaya Dewan Asatidzahipun, langkung-langkung ugi dumateng sedaya para wali murid ingkang sama rawuh, mboten supe ugi dateng sedaya para siswa-siswi ingkang derek hadir atas peringatan Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sanget tansah kawula dherekaken, kawula banggaaken. Hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, para rawuh, para tamu undangan, para sepuh kasepuhan, sedaya saya ingkang sak lebet ngandhapipun lokasi meriki menapa dene wonten ing teras, wonten ing pelataran, sedaya kemawon sedaya kula dherekaken, tansah kawula mulyakaken. Nyarengi pepanggihan enjang siang menika, monggo sesarengan somong lahiraken raos puji tasakur ngarso dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ikrar sesarengan bi kalimati tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Sanget anggenipun kula panjenengan menika ngrumaosi tansah nampi dateng kali gatosan, ugi dateng kapitadosanipun Allah. Kita nyadong ndedonga setiap saat pinaringan rahmat dalam nikmat sehat Allah paring kasunyatan. Waget sesarengan hadir ngelompak wonten ing setunggal majelis, nyoto nalika dipun wasilai dunungan rahmat dalah nikmat sehat. Pramila mugi-mugi ingkang waget lestantun kesehatan, waget kula panjenengan manfaataken kagem derek nindakaken dawuh-dawuhipun Allah. Allahumma rahmat ta'zim, rahmat
kawilujenganipun Allah. Mugi tansah lestantun katur konjuk ngarsanipun junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumrambah dumateng sedaya para garwanipun putra keluarga lan para sahabat. Sekinten kula panjenengan sedaya ingkang maget nderek kaanggep dados umat, dados piyantun ingkang berhak nampi dateng luberan barokah syafaatipun. Allahumma Allahumma saagunging para bapak dalah para ibu sedaya rahimakumullah. Amin. Bu, pinten dinten nggih kawula menika katimbalan malih supados moro sowan wonten ngarsa panjenengan. Pinten dinten Pak Haji? Seminggu nggih. Ngiyang tawi sedasa dinten. Nderek periksa dateng panjenengan sedaya bapak dalah para ibu. Lagi pengetan rutin rajaban mawon, terkadang kula menika sangsi Pak Haji. Napa enggane pengajian rajaban rutin gal taun mboten bosen nggih. Bu. Yele rutinan rajaban kira-kira ngantos badhe taun pinten ngenjang kendele. Rencanane tahun selangkung nopo 26 kendel rajaban. Terus jalan mawon. Lagi niku beter kadang kula dados tembar-tembir Pak. Ya Allah, mong rajaban ora dileren setiap tahun bulan rajab masjid mriko, masjid mriki mung muter sedaya rajab. Ditambah-tambah kok mawi-mawi niki singken matur ngarso panjenengan sing jan wingi 10 dinten. Lah nopo kinten-kinten jenengan boten blenger. Bu. Estu ikhlas kranten Gusti Allah. Nggih ora pati yakin kayane nyopa. Menawi panjenengan jawab ikhlas mboten bosen, mboten blenger rajaban sekalipun sing katuran sowan 10 dinten kala wingi pepanggihan kali panjenengan, mbok pilih sesarengan kita mlebet dhateng ngendikanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nate dawuh ngaten bapak dalah para ibu. Idza aradallahu bi'abdihi khairan fatahalahu qufla qalbihi wa ja'ala fihi al-yaqin was-sidqa wa ja'ala qalbahu wa'iyan lima salaka bihi. Bu, kula matur kados niki ketingale paham napa dereng. Angger malah ngomong paham nyung malah ora pati ngandel. Ning angger ngomong dereng malah kula ngandel. Ning senajan jenengan jujur dereng paham, kagungan modal setunggal sregep rajaban. Insyaallah Allah paring kepahaman. Allahumma nah niki kejawi barisan-barisan ngajeng niki ya ora tertakoni Pak. Ya nek barisan ngajeng kan biasane wong pilihan ya Bu. Ki nggih wis paham jane Kyai. Ning enggak nek kula diaturi kan matur ngarsane jenengan kok jan ora ono setunggal-setunggal lo arabe diwaos mungkin Quran mungkin hadis kaya mbok ora luwes nggih. Tumrape sing wingking durung paham tapi tumrape barisan ngajeng niki nggo luwes lho. Iki napa mboten sih?
Bu. Wis pokokane nggih mawon nggih. Nggih lu kranten pun paham. Tapi sampun paham nek panjenengan esu tulus ikhlas mboten wonten amonipun. Allahumma amin. Kanjeng Nabi kok ngendika, Pak? Ila aradallahu bi abdihi khairan fatahalahu qufla qalbihi. Menawi Allah badhe ngersakaken sae dhateng kula panjenengan. Menawi Allah badhe ngertakaken dados tiyang sing sae dhateng kula panjenengan, fatahalahu qufla qalbihi. Allah badhe buka dhateng gembok segel kuncine ati kula panjenengan sedaya. Allahumma amin. Bu, napa tiyang atine wonten gemboke? Napa tiyang manahe wonten gel? Napa kuncine wonten, Bu? Atinipun manungsa menawi mboten dibikak dening ngarsanipun Allah, ya Allah, napa malih 10 dinten rajaban malih kepethuk kali tiyang niku malih. Yakin ora bakal tindak menawi ati mboten dipun, Bu, buka. Contoh. Kira-kira ngenjang sampai tindak rajaban mboten ngene-ngene Gus Effendi. Alah. Kene sukono besiana rajaban maning ya gampang kosing kethik. Dintos entosi dugi mriki jenengan ngantos bibar acara kok mboten rawuh ati mboten dipun bikak dening Gusti. Tapi nek ati dipun bikak dening Allah, Bu, mboten meriksani situasi, mboten meriksani kondisi, badhe ageng alit acarane rajaban, badhe ajeng wingi sakniki, badhe sinten sing badhe matur, mboten wonten pengaruh. Mireng rajaban, jenengan sehat, jenengan sempat tetep tindak. Allahumma niku nek ati dibikak dening Gusti. Wa ja'ala fihi as-sidqa wal yakin. Nek ati wis dibuka, diparingi dasar iman, keyakinan, ketemenan dening ngarsane Gusti. Lah nek ati pun ngaten dasare diisi kelawan keyakinan, temen dening ngarsane pun Allah, wa ja'ala qalbahu wa iyan lima salakafi. Maka atine panjenengan siap untuk menampung berapapun nasihat yang diberikan dari siapapun nasihat sing panjenengan tampi, tengkun di nasihat sing panjenengan tampi, atine jenengan tetep mampu menampung. Mula onten tiyang kok le ngaji rutinan tiap Jumat, tiap Minggu, Selasa, Rebo, Lapanan, gini apaan? Wonten sing duwi wulan, wonten sing triwulan, udur rutin mboten nate kendel, tapi yo tetep mangkat, tetep mboten bosen. Kranten ati mampu menampung dateng nasihat. Allahumma Allahumma, menawi ati sampun mampu menampung dateng nasihat ngaten mereka, gesundi Kanjeng Nabi ngendika akan malih wajah Allah. Tembungipun indah, lisanahu shodiqon wa khaliqatahu mustaqimatan. Nek tiyang ahli pengawasan, tiyang sregepan ngaji, lesane ngendikane temen, mboten mriku-mriki, mboten ketetepan sifat goroh, ngendikane sae, ngendikanipun leres. Wa khaliqatahu mustaqimatan, akhlake budi pakertine jenengan jejeg, jenengan lurus. Allahumma wa ja'ala udhunahu sami'atan wa ainahu basiratan. Talingan mirengno ngaji ora tau blebeg, talingan mirengno kesaenan mboten tau rasane blenger, tetep nikmat. Allahumma tetep sregep. Allahumma meningale panjenengan meriksani kesaenan mboten wonten sing dirasa bosen, sing dirasa blenger sama sekali. Kranten apa? Meningale panjenengan pun diisi kelawan keimanan dening ngarsane Allah. Allahumma
mugi-mugi kita sesarengan mboten gadah raos bosen kranten dasar ati ingkang dipun bika dipun isi kelawan sifat iman temen dening ngarsanipun Allah. Allahumma Isra Mi'raj Nabi kudu kita peringati. Yang gerenyong ditinggal bubar, mukur ditinggali ala kadroh rok pak aji. Genyong wis ngerti rumus e. Gak beda. Ki jelas anu ranana akase. Jadi ya pada nunga, kulo paham. Tapi yang gersing anak kase jangan nganti rabung metongsot nangkene bangga itu. Pengalasan wonten ingkali bawang Wonosobo. Ya Allah, kalau dugi jam 11, kebrek luar biasa pak. Sing rawuh kuatah ribuan tiang. Kranten sing pun mulai riin, niku lho nasidah Demak sing namine napa nggih? Sing biasa muncul teng televisi niku lho. Nah niku nggih. Lah nidai napa-napa niku? Ya Allah, munggah sepanggung bareng. Nanti kalau mandak naos jam setunggal kirang seprapat sing nyepeng gitar tetep kae niki mawon kiai. Mboten geser kang jagongane, Pak. Jadi yang takon jane dihonori tira sampean selama juta pak. Oh ya member. Lo tindak saking Demak jam sedoso galu. Dugi meriku enjang ya persiapan terus mulai minggah. Kulo dugi pun mulai bu. Ngatos jam setunggal tira seprapat tetep kaya niki mamon. Kalingane selama juta. Niki orang anak kasih ya bubar. Tapi ya tapi lumayan yang dibatiri alat hadroh buat nopo-nopo selamatan gih. Isra Mi'raj Nabi kudu kita peringati. Isra Mi'raj Nabi kudu kita peringati. Supaya nambah bekti kita marang ing Maha Suci. Supaya tambah bekti kita marang Maha Suci. Iman ala manda solwewa iman ala manda wal ali wal asa iman qadu wal ali wal asa bimang kedua ada. Isra Mi'raj Nabi lawih disit dan operasi. Isra Mi'raj Nabi lawih disit dan operasi. Den resiki kabeh rereget ono ing ati. Den resiki kabeh rereget ono ing ati. Salli wa salim daiman. Salli wa salim daiman ala mada wal ali wal as'a bimang kada'ada
wal ahli wal ashabi man qada wa ada. Isra mi'raj Nabi tingkai nganek-nganek ake perlambange kang gawe renyuhke ati. Isra mi'raj Nabi tingkai nganek-nganek ake perlambange kang gawe renyuhke ati. Ake perlambange kang gawe renyuhke ati. Sallewa iman ala mada. Salli wa salim daiman wal ahli wal ashabi man qad wal ahli wal ashabi man qad wa'ada. Kaya Nabi priksa sirai wong kang kinondo. Kaya Nabi priksa sirai wong kang kinondo. Nganggo wesi sarta selo nganti ajur tata nurupo. Nganggo wesi sarta selo nganti ajur tata nerupo. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ahli wal ashabi man qad wa'ada. Ikut dadi perlambange wong kang gegampang sholate. Ikut dadi perlambange wong kang gegampang sholate. Apa dene yen kon ngaji besuk bae sumayane. Apa dene yen kon ngaji besuk bae sumayane. Sholli wasallim ta iman ala mada. Sholli wasallim ta iman ala mada. Wal ahli wal ashabi man qad wal ahli wal ashabi man qad wa'ada. Sa'agungi para bapak dalah para ibu sedaya rahimakumullah. Bu, menawi kita ngaturaken perihal hasil Kanjeng Nabi menika Isra Mi'raj, memang estu-estu ingkang sanget dipun tekanaken megayutan kalian masalah sholat. Kanjeng Nabi gerah
meh menjelang sedo. Niki kerawan dateng malaikat Jibril. Penggalihe Kanjeng Nabi saweg susah nandang gerah kok Jibril rawuh nyampe akan ayat ingkang umeli pun. Fakhalafa min ba'dihim khalqun adha'u sholat. Direwangi nggih Allah kados niku. Dadi men ketone semangat nggih, Pak. Bu. Apik-apike jane bareng-bareng napa dhewek-dhewek. Lah siki bapak wis ngotot-ngotot ta Allah ngribune meneng bae ora main ya, Pak. Sing sae sareng napa mboten? Obah sareng, mungel sareng. Nggih. Ingin direwangi bapaknya muni Allah fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'u sholat wa taba'u syahawati fa sawfa yalquna ghayya. Al-Ayah kama qolallahu ta'ala fi kitabihil karim. Kanjeng Nabi saweg gerah Jibril rawuh mbekto ayat fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah. Ingkang isinipun ayat menika, Pak, niki dawuh nah. Mat besuk sak pungkure sampeyan sedhep. Sahabat-sahabat seda, tiang-tiang sepuh seda, niki badhe wonten generasi penerus men. Tukulan putra wayah saking umat-umat panjenengan, ning sing boten waget napak tilas kali tiang sepuhipun, boten waget nerusaken estafet kesaenanipun. Justru Allah ngendikaken dospundi generasi benjang ing akhir zaman adha'us shalah. Dunia nyiakaken ngibadah shalat. Lah tembungipun ayat pengaten menika adha'us shalah wa taba'us syahawat. Kesenengane generasi putra wayah kula panjenengan ing akhir zaman nuruti kekarepaning syahwat, kekarepaning hawa nafsu. Pucuk ayat ngendikakno yen kapan generasi kula panjenengan putra wayah kula panjenengan nyiak-nyiakno salat, ngentengaken ibadah salat, nuruti kekarepan kesenengane syahwat hawa nafsune, fasaufa yalqauna ghayyah. Monggo bakal temen putra wayah kula panjenengan, generasi kula panjenengan nyiak-nyiakno salat, ngentengno ibadah salat, nuruti kekarepan syahwat hawa nafsu, bakal tinemu temen ing teleng-telenge jurang neraka jahanam. Na'udzubillahi min. Bu, kulon jenengan monggo penggali sana. Nalika sing sepuh-sepuh kula pitados jenengan somo sregep tindak pengaosan rajaban. Sing sepuh-sepuh kula pitados jenengan somo sregep tindak rutinan. Somo semen panjenengan mungkin khataman, melasan, tawajuan dan yang lain kula pitados. Tapi yang kita pertanyakan putra wayah kula panjenengan, anak putu kula panjenengan, generasi kula panjenengan, tesi somo sregep sholat nopo mboten, gak tekno ibadah sholat nopo mboten, gak tekno dawuh ngarsanipun Allah nopo mboten. Mulane Kanjeng Nabi masya Allah mboten nate susah mikiraken tatanan ekonomi pahlawan.
Kanjeng Nabi nanti dawuh ayat menika sangat boten pitados. Kondisine gerah, Jibril nyampaikan ayat menika tanglet, ya Jibril, wa hal tudayyingu ummati sholah min ba'di. Napa nggih umat kula benjang ing akhir zaman badhe nilaraken salat, nyiak-nyiakaken ibadah salat, nuruti kekarepan syahwat hawa nafsune Jibril. Kola na'am iyo man. Sebagian umat panjenengan benjang badhe wonten ingkang kagungan merek ngaten menika na'udzubillahi min. Bahkan Jibril nusaken jawabanipun Pak. Yakti akhiruz zaman unasun min ummatika ya Muhammad yudayyi'una sholat wa yu'akhiruna al-awqat wa yaktabi'una syahawat dinarun wa dirhamun ngindahum khairun min sholatihim. Na'udzubillahi min. Iyo man, besok bakal teko generasi ne umat panjenengan teng akhir zaman nyiak-nyiak no sholat, senengane ngakhiraken wektune sholat, nuruti karpan syahwat hawa nafsune. Bahkan maaf maaf men, ana sak kelompok umat panjenengan teng akhir zaman benjang sing duwe prinsip, duwe keyakinan, bapak dirham, bapak duit, bapak rupiah niku lebih penting ketimbang sholat. Na'udzubillahimin, na'udzubillahimin. Bu, nek panjenengan sing seneng rajaban kula yakin mboten ngaten menika. Allahumma. Tapi kok niki Quran sing dawuhna Jibril sing nyampaikaken Allah ingkang dawuh. Kinten-kinten pitados napa mboten? Ngandel napa mboten? Ya Allah, mugi-mugi tebih saking generasi kula panjenengan. Allahumma. Kula nyuwun pangapunten Bapak dalah para ibu. Jenengan dados tiang sepuh ampun ngantos bosen-bosen ngelingaken maring putra wayah wektune salat ken nglampahi salat. Allahumma. Ampun bosen-bosen wektune ngaji putra wayah ken sami bidal ngaji. Allahumma. Mula mboten wonten awone ora ana salahe dalam rangka kewajiban wong tuwa. Mula soro putra wayah terkait masalah agama, lebetakan putra wayah datang lembaga pendidikan yang bernafaskan, yang bernaungkan agama Islam. Allahumma. Termasuk didasari RA, MI, MTS, lembaga pendidikan simboten keliru. Allahumma. Loh kok ngaten pun didasari, monggo dipun penggali Pak. Man razaqahu Allahu ta'ala biwaladin fa'alaihi bitahibihi wa ta'limihi fa inna man 'allama waladahu wa 'addabahu razaqahu Allah syafa'atah. Sinten bapak lan ibu kagungan titipan putra diwehi rezeki anak dening ngarsane Allah, niki wajib ken diwulang adab, ken diwulang toko kromo, ken diwulang ilmu, ken diwulang syariat agama. Wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dhambin amilahu alaih. Jenengan dititipi putra wayah kok ngantura dikenalaken agama, boten kenal sholat, boten kenal Quran, boten kenal masjid, boten kenal musola, nopo malih TPQ, madrasah diniyah, nopo malih pondok-pondok pesantren. Dos pundi akibat ingkang badhe panjenengan tampi, sing badhe nampi dosa, sing badhe nampi siksa, boten namung putra wayahe panjenengan. Ning jenengan tiyang sepuh bakal kilenan, bakal keduman dosa sing diperbuat dateng putra wayah kula panjenengan. Na'udzubillahi min. Na'udzubillahi min. Bu, padahal wong tua kon mulang agama piyambak teng putra wayah ki rata-ratane siji ora kober, loro ora pinter. Mungkin apa mboten? Ki penyakite wong tua niku, Pak. Sing pinter jane kemampuane, kepinterane mampu mbok mulang putrane.
tapi ora kober. Ora kob. Mulane kula nampa boco ora mbah. Bok mangke sing kata sing rambut yang estri wong niki rata-ratane tiyang kakung jering sami mandap saking kantor. Oh nggih, mboten napa-napa. Kober napa mboten kinten-kinten. Lah kok mulang putrane piyambak teng dalem dimulangi piyambak urusan Qur'ane, urusan salate, urusan akhlak adabe kata sing mboten kober. Kerepotane mendamelan. Leres. Kuwi sing pinter. Lah terkadang ana wong tuwa sing kober janeku namung ora pinter. Onten apa mboten? Nah nek posisine wong tuwa teng masyarakat pun kados niku Pak. Sing pinter ora kober, sing kober ora pinter. Butuh lembaga pendidikan apa mboten? Butuh apa mboten? Butuh. Lah nek jenengan butuh lembaga pendidikan karena sadar dengan kondisi kita selaku orang tua, maka kedah panjenengan berpikir. Kira oleh sekolahe, oleh ilmu umume, tapi juga mboten ketinggalan akhlak adab ilmu agamane. Allahumma. Nggih napa mboten? 2/3 pendidikan RA, MI dan MTS yakin sing disuapaken, sing diasupaken adalah pendidikan agama. Leres? Bahkan sering terjadi kagem enjang, dereng lebet, pun kumpul datang masjid, datang musola, dilatih kelawan sholat duha. Gitu mboten? Mangke kadang-kadang somo hafalan Asmaul Husna. Leres? Surat-surat pendek bahkan mungkin terkadang perpisahan lulusan MI MTS niki sing ditampilaken khataman juz amma. Leres? Leres? Malah kadang-kadang wong tuane Asmaul Husna ora hafal, Pak. Ngene mboten? Kata bapak ibune sing ora hafal Asmaul Husna tapi putra-putrane jenengan sami hafal luar kepala. Kanten apa? Bimbingan di lembaga pendidikan yang bernaungkan agami, bernaungkan islami. Allahumma. Paham? Jelas? Lah kok wonten, Pak? Wong tuwa niku sing kadang-kadang melu jamaah yasinan 20 tahun ora bisa hafal surat Yasin kok. Mriki wonten apa mboten? Tapi putrane jenengan sapa hafal juz amma sapa hafal wong salat ge suratane mung surat Ikhlas mawon. Ora malah bedane wong Kanjeng Nabi nek ngimami ge nganggo suratan sing pendek-pendek ya malah nyong tiru sing kepenak. Ngene mboten? Kadang-kadang membela diri karena jane apale mung niku-nikune. Tapi putrane jenengan teng lembaga pendidikan sing kagaminipun insyaallah juz amma paling boten sami apal. Allahumma. Allahumma. Maksud jelas nggih? La barokah putra wayah ingkang dipun lebetaken pendidikan bernaungkan islami agami niki dos pundi badhe paring sapangat dateng panjenengan ora mung dunyane ning yakin nanti wong tuane nang akhirate. Allahumma. Allahumma. Bu aja cilik ati nyekolaken putrane nang MI nang MTS nggih. Ampun dirasa cilik ati. Lah MI MTS sing apa bisa sih ya mung lamar kerja nerusaken. Ampun kuatir sing kados niku. Seniki pendidikan pun dibikamel sami dateng ke pemerintahan boten dipandang sebelah mata. Ngira mboten? Sedaya sampun pikantuk kesejahteraan sami baik yang swasta baik yang negeri semua pun digatosaken dateng pemerintah pun. Contoh-contoh mangke niki sami ngobrol dening alumni MI alumni MTS barep teng mriki bisa dadi lurah. Nggih napa mboten? Alumni MTS nang Gunung Minang Minung kaya iki bisa dadi lur. Kula tak cerita alumni MI alumni MTS adi ipar kula piyambak Pak. Mbok menapa jenengan make kapan dateng Cilacap sing ngasto pedamelan wonten Basnas Kabupaten Cilacap. Malah mangke ning ngobrol kali Mas Toha. Seniki kan dados Imam Masjid Agung Kabupaten Cilacap. Niku weton MI weton MTS.
piyambake tesi bujang nembe cekap SMA ne MA ne waktu itu ambilkan niku belajar qiraah waget katut wonten ing provinsi mewakili provinsi Jawa Tengah jane iku lare Lampung nindirek MTQ wonten Jawi Tengah mriki Pak diangkat raken haji dateng bupati Lampung paham niku weton MI niku weton MTS weton MA nanti jenengan ampun nanti cilik ati nyekolahkan putranya teng MI teng MTS Allahumma karena nopo jatah rejeki niku wis diatur teng Gusti Allah ora kok ndadekaken MI MTS MA mangke maaf nyambut gawene apa kreativitasnya nopo pedamelane nopo mboten usah mikir sing terlalu waduh nggih sing negeri sing gelar sarjana niku pun lengkap pun titelnya niku pundak kiwa tengen niku wis kebek kabeh kok dadi wong desa dadi wong tani wonten apa mboten wonten apa mboten kabeh sing uripe rekoso ekonomine mungkin pas-pasan juga kathah tapi mungkin terkadang sing mboten MTS ekonomi keco niku juga kathah wong ukuran sugih melarat wis ana takerane dhewek-dhewek ning ora temumpang sekolahan ora temumpang ijazah iki mantep apa ora sih jane sih Bu kula bilih menteng-menteng kaya niki Pak kanyung langsak kematir diceritani ya Allah trukang MI bayarane kok mangkat sekolah penyendati kliyang godhong cengkeh Bu demi Allah nembe mireng seumur kula Pak sak monten perjuangane kiai ulama mriki mendirikan MI Bu nah dipikir lah si mulang si orang kepikir si penting iso nggo tuku kapur waktu itu mangkat sekolah nyangking sendatan godhong ceng lah gedungnya tempun di dondon griya mriko griya mriko griya mriko ngene mboten Masya Allah muga-muga ya Allah piantun ingkang pertama kali kagungan inisiatif yang pertama kali terukah terus pahala mengalir Allahumma Allahumma mantap jih tapi saged mengalir MI tetap diisi, saged ngalir MTS tetap diisi. Kula kuwatos. Sakniki kata sekolahan sing padha tutup. Kata sekolahan sing digabung kali lembaga sekolah digabung dados setunggal, digabung dados tiga. Ngapa mboten? Karena apa? Jarang pikantuk murid. Lah muga-muga perjuangan sing seperih niku, perjuangan sing seikhlas niku terus berkahane terus berkembange terus ngrembokoe. Allahumma ampun ngantos wonten sejarah MI MTS tutup mboten pikantuk murid. Nggih? Setuju? Jelas? Kenyung tek matur, rejeki ora temumpang ijazah. Ki yakin apa ora sih, Bu? Rezeki ora tumumpang ijazah. Nang negeri mboten tumumpang. Niki kula tak matur. Nek tiyang kok jatai rezeki akeh dening ngarsanipun Allah, maaf niki, maaf. Kepengin melarat rekasa, Pak. Halo? Wong nek dijatah rezeki akeh nang Gusti Allah, kepengin melarat angel mukgal dinten disodakono dibruk-brukakan ditundungakan ora bisa melarat pancen jatai rezeki kata angele kepengin melarat kaya angele wong melarat kepengin sug melarat kepengin sugi angel boten kiai ternyata nek wis jatah sugi kepengin melarat juga ang kita terus ngomong buatan Abdurrahman bin Auf sahabate Kanjeng Nabi adalah salah satu sahabat yang terkaya Pak anggar panen kurma pakre ratusan ton kurma ya Allah dirasa-rasa mau kaken banda juga rekasa Pak Guru ya buatan memang kadang-kadang terdadosan ya Allah Gusti
boten ateges kula nolak jatah rezeki saking panjenengan, tapi kula raosaken kurkasa banget nggih. Awake pun lempuh, karyawane lempuh, dereng rampung-rampung panen kurma. Mbok nggih ampun kata-kata jenengan boleh ditipaken dunia dateng kula. Tiang kali pun wonten sing donga kaya niku napa mboten? Napa diwali kira-kira? Panen kurma pun dipaki sedoyo, bahkan tuh diterterakan datang toko, datang pekan pun siap dijujuk-jujukakan datang langganan pun. Kok wonten timbalan jihad, wonten timbalan perang? Abdurrahman bin Auf langsung ngetepet mangkat perang. Ngerti ngetepet apa apa? Wis ora jadi kaki jadi buburi kan apa? Timbal mangkat perang saking senenge nek ono timbalan perang. Nah dinalah perang ngantos tak rebulan kondur ditiliki pak-pakan kormane wis do bosok kabeh. Bos begitu meriksani korma sami bosok sujud syukur alhamdulillahi rabbil. Kira-kira mudeng apa ora kok? Maksudnya apa mboten? Dagangan kormane bosok malah alhamdulillah. Ini cara jenengan kira-kira nek gulane gemblung alhamdulillah napa mboten? Kon moni alhamdulillah angin Pak Kyai. Engge napa mboten? Lah jan kayane masyaallah ngrikine mandan gathuk kayane ya Bu. Wis ole menek dhuwure ora eram ya Allah. Was-wasan gap-gapan mboten kantenan kok gulane gem. Lah niki Abdurrahman bin Auf begitu diperiksani kurmane bosok sujud syukur alhamdulillah. Moga-moga dongane kula diijabahi. Kula niki arep dadi wong sing larat, seneng banget arep dadi wong larat. Setuju napa mboten kira-kira niki? Kayane mboten setuju jenengan kayane niki. Lho masa dijen setuju piangel malah kepengin dadi wong larat. Masyaallah. Ini wong pancen Abdurrahman bin Auf jatah punya lekata ya ini. Lah begitu pun bosokan dibuang kemudian tumpukan tempat sampah. Kon negeri sebelah konten singkengin penyakit wabah corona. Wabah corona. Ya Allah, kados wingi nika. Tim-tim medis, dokter-dokter, tim kesehatan sama musamaro sudah mendadak mencari penangkal obat sing bisa ngusir wabah corona. Ternyata ditemukan dari sebuah penelitian dari para dokter terus kundi sing bisa ngilangi wabah corona adalah minyak sing hasilnya metu sekang gosokane kurma. Maksud apa mboten? Lah dicari berita diviralkan, oh singge gosokan kurma kathah Abdurrahman bin Auf. Guru gini itu dari pihak kesehatan ternyata masuk tak terbilang pemawon mandung-mandung menggulung gosokan kurma. Jadi kali minyak itu pada dileber pak. Wah, masya Allah akhirnya ditumbas. Lah dituku nih pak. Upama sinar diorang gosok sekilo niki seketemu baru gosok dituku sekilo satu sewu karena sing arep dibutuhakan lengane bisa sidam larat apa malah tambah sugi model paham malah orang sidam larat nih justru tambah sugi kalau orang gosok dituku seketemu baru gosok malah sekilo nih satu kepengin melarat ternyata angin nggih Pak Kyai. Bu, kepengin melarat angel pancen wis ana jatah dadi wong sugih. Temukan ijazah napa mboten? Ning kepengin sugih nek pancen jatahe anu setitik, jatahe rezekine kula jenengan candi be candi jali. Yang ngerti candi jali apa ora? Canding ini cilik, jadi lebih cilik lagi. Ukuran rezeki ini jangan ukur secadung kayak niki. Yang beres, yang malah hijau, yang mandor pari, yang putih nare, turen barang gak ditanggung.
opo kowe ditandu ning anak ukurane secanding jami dilamak jam ukur pas-pasan mbah anak istilah nungsang jempanika ya kaya kowe ora ana beda-beda ni ora as jembae ya beda mantan lala orang pada mudeng oh tadi nek weben kula jenengan didik putra wayah nyekolahno putra wayah aja berpikir ijazah kanggo gawe apa ora rezeki nek penumpang ijazah ora usah berpikir singgalnya niku penting anak putu kula jenengan duwe akhlak duwe adat ngerti agama utama ngerti sholat Allahumma amin lembaga pendidikane tidak ada yang lain kecuali lembaga pendidikan yang bernaungkan Islam termasuk RAMI dan MTS minggai pun syukur pisan kulumatu datang Gus Effendi muka-muka MA-nya ke depan dirembuk Allahumma Allahumma men lengkap sekalian seorang usah mingser ngana-ngana nyekolah akan putra Ado wong tua juga sering kesolongan man. Zaman seniki wis dadi model, wis dadi ungsume, Pak. Sing tua bapake numpak motor biasa dhewe wis dibungkus-bungkus kandi. Lha sing penting kena nggo bonceng, apake jenengane yo wadah badek lah. Tulis beres. Ora usah ndadak sing main-mainan. Ning putrane sing arep nggo sekolah mengko ta sing adoh ya butuh motor sing apik kok. Nggih napa kan? Tua apa salah boten men mangkatnya jangan nanti terlambat jam pendidikan nek wang sule juga pun ngantos kesontenan beli bagus nggih tapi wong bocah seniki lepas sekang dalem wis pamitan karo bapak ibu seneng karo kanca batir montore anyar kadang-kadang menggoke sing ora didugani lah ya pamitannya sekarang dalam ya salim ya disun barang ya wis nyadong sangu saking panjenengan kuno ngandel ning terkadang ngerti-ngerti maaf dari BP ngelingakan pak putrane mboten dugi sekolahan pak bulanane dereng dibayarakan padahal jenengan nung percaya karo putrane mengundi menggo lah kepripun jaman seniki panjenengan ngawasi putra wayah dateng pendidikan jenengan kudu kudu erat hubungannya karo lembaga pendidikannya mungkin kepala sekolahnya mungkin wali kelasnya setidaknya salah satu dewan guru yang di lembaga pendidikan mriku selalu kontrol paku punten lare kula dugi nopo punten pun dibayarakan nopo dereng niku kedah ampun ngantos tiang sepuh kecolongan Allahumma paham maksud lah keranten nopo dua iso ngaktifakan HP Android kan kata ambene ciriringan wong dua mbok ya putrane Android dan kabeh kok lah nate kedadosan maaf mami contoh ning sing aja dilakoni Pak kelas SMP kok dalu-dalu teng kantor Pak teng lapangan sebelah kecamatan lare kali 12 sing songo lare jalur sing kali lare estri Pak tengah dalu lagi podo mendem teng lapangan kecamatan niki meracang desa mriki desa mriko kecamatan mriko karena apa mereka punya jaringan sendiri dereke niku derek mlebet dateng kelompok pang naudzubillahi min kok angger wis nganti do anak putu bobrok mlebu maring kelompok sing kaya niku naudzubillahi min angel banget dikandani kon balik lewat dalan sing bener saking rekasane mulane aja nganti duwe anak turunan sing bobrok sing melu kelompok kados niku Allahumma bu kula tek nggambaraken kesane kula jenengan make menyambung penggalipun bocah nek wis kadung mubah Pak kiregane lebih asor, lebih rendah, lebih murah ketimbang ingon-ingone panjenengan. Maaf-maaf nih gitu. Jenengan geret mendo, kasare matun geret medus, ora usah bandot etawa kegeden, ora usah bandot randun kegeden, bandot kacangan baik. Nek bandot kacangan kegeden apa cilik?
asal waktu besaran jenggote sing dawa terus lewelewi sing wis ompong bungi ke sing lauring banget heret meng pasar murah-murai bandot kacangan 2,5 juta telung juta laku leres tapi jajan jenengan dibocah sing mubah pak. Geret mempasar kewan tawak-tawak kena ana si gelem ngenyang 2 juta napa mboten duwe bandok gendeng duwe pelen lembu gendeng pak bigar nakal bongis luar biasa lah teman jenengan merot mboten kenging dicepeng jenengan pasang pengumuman pengumuman warga masyarakat Kalipoh sinten sing paget dikep nyepeng pelen lembu no lembu nenggen kula niko monggo kulo paringaken bebas gratisan berekan kira-kira sami purun iki menapa mboten diumumaken ana sapi bigar ngono nek sing bisa nyekel go berekan gratis purun apa mboten mbok lurae makat nang kantor desa melu nyekel sapi disit lek wong gratisan kok nggih mboten tapi ge bocah gendeng pak. Merga nopo akhlak boten sae, perilaku boten sae, adab boten sae. Diumumaken warga masyarakat Kalipoh, kulo dibocah gendeng degle niku. Mejujak ora karu-karuan maring wong tua, sinten sing butuh, monggo tekeaken butuh segluntung ana sing daftar apa ora? Ki mudeng apa ora sih? Paham apa mboten? Kira-kira nopo kepengin ngumumaken anak degle kaya niku. Na'udzubillahi min. Kula sering kluyuran wangsul dalu, Pak. Kadang teng margi jam 9:30 nek sing tebi kadang jam 9:30 dalu. Ya Allah, kadang nyelangsa. Ningari lale-lale nono man sing setara ukuran dalam umur pendidikan kok masya Allah tengah dalu sami nyekele gitar sing cilik nyelesep nang kelek niku. Wis ora padha langut lambi, takone pati ngreblak, ana bolongan irung dipasang anting-anting dikenui kaya benggala. Anting-anting kuduni nang kuping ku nang irung. Lah bolongan kupinge ambane ora kira-kira. Cukurane telah ngadep kabeh kiwe temen bersih kaya tambingan galengan. Ya Allah wis kaya niku senengane numpak motor-motor Vespa kasih digawe dawa banget. Napa-napa rangsame klaras BKB disampir-sampiraken. Nate menangis ngene kuwi napa mboten? Ya Allah. Kita bayangaken andai kata temurun nang anak putu kula panjenengan kondisi kaya niku nyelongso napa mboten, Bu? Nyelasa mboten, Pak? Ya Allah. Kados nopo rasa sing dados tiyang sepuh dilane turunan sing kaya niku. Na'udzubillahi min niku nek wis kadung kados niku modele angel dandanane, angel omong-omongane. Mulane ampun ngantos jer-jerumus teng model sing kaya niku. Allahumma sedini mungkin putra ayah kula panjenengan bekali ilmu agama dari RA munggah teng MI teng MTS syukur pisan teng MA. Allahumma setuju mupakat jelas nggih lho menawi boten ngantos kula panjenengan kapitunan ora mung dunyane ning nakudzubillah ngantos teng akhirate ngaten Pak Bu nggih lah kepripun syaratnya dia anak sing soli-solika di samping dilebetakan nang pendidikan sing bernaungkan islami maaf wong tuane juga butuh soli-solika bu angger putrane wis dilebokakan nang pendidikan agami lembagane lembaga agami tapi nek wong tuane mboten soli-solika engko pak gurune kok bu gurune ya kewalahan kemran kangenan sebab nopo waktu sing paling dangu senes teng sekolahan waktu sing paling dangu justru teng dalem ngene mboten mula Kanjeng Nabi nate ngendika al-um madrasatul ula bapak seorang ibu adalah pendidikan madrasah yang pertama kangge anak putu kula panjenengan artine lek dadi wong tua nyidam anak putu solih-solihah ya wong tuane kudu solih-solihah disin Allahumma ndawi putrane kon salat ramah biung kudu sol
Dawi putra-putrane kona cirama biyo kudu gelengan. Dawi putra-putrane masjid musola wong tuane kudu gelengan. Kadang-kadang ana model wong tua jarkonian. Jarkoni bisa ngajar. Wong pintere perintah. Cara Kanjeng Nabi tradisi perintah kita buang. Tradisi wong tua didik putra ayah kepripun aja model perintah tapi modele ngajak ngaj. Berikan contoh, berikan suri toladan aja mungkin terane perintah. Lah nek perintah sing diperintah mangkat sampean nang omah ya ayem lah sing diperintah mangkat iki pisan pindo esih temandang. Oh dina-dina kaya niku mesti anak arep jawab. Bu Rika perintah dina-dina kan mau masjid mau langgar itu makan Rika orang wabinya bebek. Kok kadang-kadang orang tua nemu kalau tadi golek kon sekolah, golek kon ngaji, mulai pinter jawab kalau orang tua pinter suara, pinter sembrana, boleh diulang itu nampak guru ne kena kabeh. Mungkin apa betul? Jane wong tuane sing kurang bisa memberikan contoh kepripun biasa perintah kita hilangkan. Mari kita modele ganti dirubah sing aja perintah tapi ngajak. Yo waktune jamaah mangkat. Yo waktune ngaji mangkat. Insya Allah anak ngimpil sebab wong tua ngajak. Nek ngajak niku tengajeng napa teng wingking? Ngajeng napa wingking? Sing dijang tengajeng napa teng wingking? Berarti nek jenengan ngajak putra wayahe putrane sing do ngimpil teng wingkinge jenengan teng ajeng pung-pung tuane yo mangkat insyaallah putrane nderek mangkat. Allahumma maksud setuju mulane dawuh lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Perilaku perbuatan orang tua lebih baik untuk menjadi pendidikan anak maaf ketimbang namung cerewet deng lesan. Mai doneng lesan, modo-modo neng omongan. Bu, kenal modo-modo? Zaman siki, ngomongi bocah nganti modo-modo. Wis ora nuwes. Wis ora patut. Apa ini dijunjungaken blukang. Ora model, siki wis ora model. Ngerti mboten? Nek jaman riyin, masya Allah, pupu nganti bilar-bilu dantem minum blukang nang wong tuane. Disit pak. Ngerti mboten? Seniki wis ora model. Nah kepripun akan menikah, ora usah kakean komentar, ora usah kakean omong, ora usah modo-modo, ora usah ngomei. Perilaku njenengan arep diperiksani, perilaku njenengan arep dituti, perilaku njenengan arep dicontoh. Asal perilaku ne apik, insya Allah hasilnya saya. Allahumma, Allahumma. Setunggal wonten hikayah saking Sabit Albana. Pak Kyai bentar gih, napa boyong napa kepripun iki? Kebentengnya nih kok pak niki nek sekedap mali bukan apa-apa ya Raja Bani orang pati awali orang apa-apa ya pak wong mali kinang sekolahan sih ya ketone ngujar-ngujar masalah pendidikan gitu ya masalah pendidik ya moko syukur bisa nyendak Raja Bani orang yang penting kulon jenengan boleh didik putra wayah sehingga jangan tidur tinggal sholat. Allahumma monggo geser Pak Kiai mbok kebentengan jenengan. Ya Allah, bener banget. Pangapunten nggih, tak terasakan sekedap. Wonten setunggal hikayah saking Sabit Albanan. Sabit Albanan tindak teng margi. Wonten tiyang sepuh sing sabek maaf-maaf diantemi ditaboki teng putrane. Warga masyarakat kathah badhe nulung. Masya Allah, anak wong tua kok didolimi diantemi nang putra-putrane. Lah niku kepripun ajeng ditulungi teng tiang kata. Begitu tiang kata badhe nyapeng putrane badhe misah badhe nebihaken malah wong tuane bapake niki ngendika khali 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 ani cara bahasa niki wis sampean ngedoh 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 semingkir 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 pun joraken mawon niki bocah sak karepe biar ngantem maring kanggo lho maksudnya kepripun dening jenengan wonten tiyang sebut diantemi teng putrane kok malah kan dicoraken sak marme kok wong tua jawab pak aku ndisik tau dolim tau ngantem bapakku nang kene panggonane
siki aku disarutang nang anake dewek. Teman suli, aku disitang kene panggonane taunan temaring wong tuaku dewek. Siki aku disarutang nang anakku dewek. Na'udhu billahi min. Niki nuduhno nek nyidam keturunan anak soleh-solehah kulon jenengan lek dadi wong tua kon berbuat baik disit kon soleh-solehah disit maring wong tua kulo panjenengan. Allahumma biru aba'akum tabhirukum abna'ukum, berbuat baiklah kita kepada kedua orang tua, niscaya nanti anak turunan kulo panjenengan arep berbuat baik dateng kulo panjenengan. Allahumma niki jenengane bil barokah. Nek mau ngajeng fit tarbiyah lewat lembaga pendidikan, tapi yang kedua dedel gawe anak soli-solikah adalah bil barokah. Berkah apa? Baguse wong tua arep tumus maring baguse anak putu. Allahumma maksud lah setunggal hikayah bergabung tane bagus bu, indah banget contohnya. Onten tiang melarat boten dibodoh kados panjenengan. Niki badhe sedak bapak wasiat dateng ibu, bu dalem pak, nek nganti aku kepesti aing ngesuk pedet nggo agan masa depan anak lanang siji-sijine. Wong larat mukul duwe ingon-ingon pedet arep pecah belingan karo ibu, nek ngesuk anak wis mundak gede arep dewasa kaya pedet weh nomen kondidon nggo sangu masa depan uripe. Estu bapak seda, ibu gak kosaken wasiat saking bapak. Putrane dangu-dangu muda ageng, akhirnya ditimbali nak dalam ibu. Bapake sampean arep seda ke wasiat duwe pedet fimah latin kada wakanda. Dititipaken nang daerah mriko, dusun mriko, Cikumbang, oh dusun mriko, Pesawahan. Lah tengerane sapi sing kados napa? Oh, sapine sampean iku warnane kuning keemasan. Angger kapan kesorot srengenge mancarakan sinar kaya kuninge emas kesorot srengenge. Nek kepethuk sliramu sapine mandeg, ning nek kepethuk wong liya sapine mlajar, sapine mlayu. Niki wong tua rategen deleng maring anak lanang siji-sijine penggaweane pak, angger siang niki repek pados kayu bakar teng gunung. Niki disade teng peken sing sepertelon hasil dodolan kayu dingge piyambak, sing sepertelon diparingaken teng ibune, sing sepertelon nyringuk maring tepis miringe wong fakir miskin, bocah-bocah yatim, wong-wong jompo, wong-wong rondo. Setiap dinten hasil usahane dodolan kayu repekan dibagi telu, sepertelon go dhewek, sepertelon go ibune, sepertelon go wong fakir miskin nang sekitare. Nek dalune setiap dalu waktu dibagi dados 3 pak, sepertelu gong ibadah, sepertelu getilem, sepertelu lenggah tenginggil mustakane ibune singkun sepuh nunggoni ibune ampun ngantos ibu wungu ngerasa akan nopo-nopo lare boten temriku. Bu, ki boleh menang ketone gumun banget apa? Nge, ya Allah anak bocah kok kados niku apike pak. Ibu sare ditenggot nang sanding mustakane ampun ngantos ibu wungi ngersapa ngersakaken ujukan ngersakaken dalaran kok boten wonten mriku sepertelon jagung teng sanding mustakane ibune. Lah bareng pun duwetan kita putih kita dewasa terus pun di ibu ngendika goleti mriku teng daerah Kalipoh sapine dipadosi alhamdulillah kepanggi saking ketebian kesorot serengenge awas sapi niki pun cemleret sinar kuning keemasan. Bareng dipun pereki sapi niki dos pun diceg mawon dipasang dadu kok sapi ngomong pemuda kepripun sapi sampean aja nuntun aku ya umahmu tuh lihat doh pang gunung kali kok pek pan panang isor angger nanti kue nuntun mau kok kue kesel kue sikin numpak bayi nang duur geger kok kiana sapi bisa ngomong ngandelah orang ngandel ngomong boten ngandel bayi kaya bisa jam rolas agar orang ngantin kesuai nona rambung-rambung kita terus
kula matur mboten mungkin nek ora ana rekomendasine kabeh wonten dasare. Ngene mboten? Yakin, mboten pantun matur tanpa dasar. Na'udzubillahi min. Ya Allah, sapi kok bisa ngomong, kowe aja nuntun pemuda, numpak bae nang dhuwur gegerku. Pemuda jawab, wong mau biyung kula, ibu kula ledamu ora kon numpak tapi kon dituntun. Sapi gede-gede kok. Ya Allah, anak pemuda kok kayak jujur deh. Dumene ibunya orang perintah kon numpak, kon dituntun yang arep dituntun tekan rumah. Sapi ngomong, usah ngomong karo ibune numpak bawa jawa dul. Kok kira-kira peh tekan rumah mudun. Mungkin termasuk sapi belani gih. Pemuda orang gelom, orang sapi. Ibu radaunya kon numpak tetep arep ketuntun. Gede-gede sapi, masya Allah. Pemuda kesingkai ke bagus eh. Aja maning mukul kon nonton sapi. Bukan bedul gunung. Allah mesti mari ijabah. Karena saking jujur tulus eh. Atine pemuda niki wau. Alhamdulillah. Tuntun sapi tekan dalam diaturakan ibu ne. Huh, dalam pemuda. Niki sapi ne sampun kepanggi. Loh tak pun di tongkalin kok ucuk gunung muliku ngadak durenan. Kita tambahan, dia tambahan. Men kepenak dipaham, ge. Masya Allah, bareng pun ibu ngendikan, ke sapi ngesuk, waktu pasaran kewan, dituntun nganah, didol. Laken sepinten bu, kepenake cara bahasa duit rupiah, dia telung juta nganah. Ge. Tuntun di kalam pasar. Bakule ngenyang, pemuda, ke sapi ne sampean main banget. Mene tumpun anak sapi kulitnya kuning kemasan, kesorot serengenge malah cemlorot sinari bagus banget. Kenyong gelem tumpu sapi ne sampean, tapi aja lu telung juta. Lah pinten sifah 6 juta. Tawa telung juta dinyang 6. Wis tawana dodolan sing model kaya niki apa urung? Wonten apa dereng? Tawa telung juta dinyang 6. Hebat banget mbok ya, Bu. Ya Allah, kepengin apa mboten dadi bakul sing kaya niku? Yang ditiru mungkin bisa get. Asal bisa tiru akhlake pemuda, insyaallah kijaban. Allahumma. Lah pemuda sabine tawa 3 juta dinyang 6 juta ya ora oleh. Nggih mboten angsa 6 juta, pun kula didhawuhi kon 3 juta aja ngomong. Sing 3 juta saki dhewek, sing 3 juta pek Nabi Umane aja ngomong ora bakal kemenangan go baten sing 3 juta. Ala ya mboten lah mboten aja kula tapi nek mboten 3 juta, ki cara jenengan pemuda bodoh apa pinter? Bu, bodoh napa pinter? Ora bakal dadi bakul kayane nggih. Lho kok ora diwehi bakti kok ora gel. Masyaallah tetep ditolak Pak Haji. Kondur dituntun sebab orang anak sing nyang 3 juta. Bu, kepripun? Mboten pajeng. Ana sapi-sapi ora payu kepripun? Lah nggih, blas pengenyange sing pinter dinyang 6 juta. Oh ya wis, mumpung anak pengenyang sing larang balik maning ana gawe nang pasar, weh nang 6 juta. Kaya si ono dituntun mali balik nang pas. Bakule teh si wonten, Bu. Pak, niki ibu pun ngisini menawi jenengan badhe tumbas sapi regine 6 juta, bakule geseh mali. Oh, sedikit soal bisa 6 juta. Turi mau. Lah sedikit kepinten, sepinten kinten-kinten nek 12 juta. Ki mudeng apa ora sih, Bu? Bareng diweken ngono kon 6 juta malah ngenyange 12. Ya bingung manut mboten, Pak. Niki budawi kon 6 juta ora bisa mau 6 juta nek sipi 12 juta. Tetep mboten angsal, mbok bodoh banget nggih. Tuntun mali sapi betul langsung diaturakan teng ibune. Bu, mboten panjang. Lah kepripun? Bakule kesah, tesi. Lah ngenyange 12 juta. Beyungane mesem wis sapi tinggal rumah sampai nemuni bakul sing nyang 12 juta. Jajal nganah takon ke sapi kon didol apa ora. Nek kon didol takon maring bakule kon rega pira. Bocah manut bak
diutus datang ibu jane sapi ini kulo kendi sade nopo boten nek kendi sade kendi regani pinten. Oh bakul ngomong bu, oh sapi ini sampai ngesuk didol nang akhir zaman besok anak Musa bin Imron asmane garap ngolet sapi persis sapi ini sampean warnane kuning keemasan kesorot serengengen mencorakan sinar kuning keemasan. Niki ngenjang Musa bin Imran arep butuh sapine sampean dipotong buntute arep nyabet tiang paten pinaten rebutan waris warisan. Lah kan sepinten regane sapi niki Pak? Njaluk bae ngomong regane sapi sekebeke pelulang sapi dilorot jeroane dilorot daginge pelulange inceni duit bleng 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 nganti kep regane takrane sing penting duit dikebokaken nang welulange sam maksud mudeng ya Allah ya Rabbi kok bisa ana wong tawa dagangan penyenengane sependhuwure penjaluke kok bisa kon ditampani ora gelem nampani mendhet pinten-pinten mulangan du. Wonten tiyang sepuh bisa nukulaken anak sing kados niku saleh sekalipun dipameri duit boten purun sebab napa nggantosaken dawet yang sepue niki sebab wong tuane pancen wong solih wong tuane solihah wong tuane ahli ibadah wong tuane pareng karo marsane Allah niki nukulaken anak sing kados niku jujur soleh Pak anak sapi kok nanti ditubuh serga sekebeke menulang kelawan kebeke duit ginamung nembe niku berkah bocah solih derek dawe wong tua nek akhirnya dipun paringi kepenak kuripe keberkahan Allahumma mantep jelas. Oh dadi butuh anak solih-solihah orang mungkin dipasrahkan bongkokan nang lembaga sekolah tok tapi mari kita sebagai ramah biung butuh sing solih-solihah Allahumma amin. Terus malih bahasa berkah bu maaf-maaf niki para dewan asatid, para dewan guru nek biyen ceritane Pak Haji Anwar gaji wakil kepala sekolah sebulan bepi 7.500 bengentene ngarana bocah bayar boleh jotuk 3.000 si kiai ora do banget ora nyengerti jeroane wong guru MI nyong yang ngerti jeroane wong guru MTS nyong yang ngerti halo maaf-maaf kita nekis berjuang teng agama ampun ngantos ngetung sepinten honor rejeki sing panjenengan tapi nggih sekedhik kok berkah langkung sae ketimbang kathah mboten barokah ngene mboten bu jenengan setiap setunggal bulane namung pikantuk hasil rejeki umpami honor arto kok mung 700.000 utawa kata-kata setunggal yuto ning pengeluarane jenengan sebulan bulane namung gangsal atus angsale sejuta pengeluarane 500 lah tanggane sampean angsale sebulan 15 juta ning pengeluarane setiap bulan 20 juta jajan milih sing sejuta apa 15 bu jenengan wong nang desa keyak-keyak karo MI karo MTS yo yang ngerti lah jeroane wis nah paling-paling 700.000 sebulan ning jenengan cukup sebulan-bulane pengeluaran mukur 500 tanggane sampean sing ora ngecuk-ngecuk bocah MI MTS sebulan hasilnya 15 juta ning telase sebulan 20 juta milih sebulan sejuta apa milih sebulan 15 juta ya ana sing jawab 15 arep ketone sebulan 15 juta kok pengeluarane 20 juta defisit napa mboten tombok napa mboten lah sing arep sejutaan ning wong TKB mukur 5.500.000 ora defisit ora tombok ning justru duwe turahan ki jenengane ber paham
ora usah dihitung nominale, sing penting berkahe. Sebab bahasane kitab dos pundi man apa man ataruddin sinten piyantun ingkang disitaken dhateng agama kepripun ataruddin man dunya. Nek wong disitaken urusan agama ki agamane nggih angsal dunyane nggih ngintil, tapi nek arep disitaken urusan dunya dunyane terkadang ora kecekel, agama ora gelem metu buri. Bu, nek ana wong nandur pari tukul suket napa mboten? Tukul. Tapi nek wong nandur suket tukul pari napa mboten? Maksude nggih contoh. Nek wong pengurusi agama, insyaallah dunya metu buri. Arep tukul, arep memes, ya bukan di dalan rezekine Allah sing bakal ngatur. Allahumma. Tapi nek sing dikedepanaken urusan dunya, agama ora bisa katut. Niki kagem para dewan asatidz wa asatidzah, para dewan guru, tetap sing sabar berjuang. Allahumma, tetap sing bertahan berjuang. Allahumma, apa Pak Rifangi ngomong kata Pak Melu, jenengan takon kayak Mas Toha. Kulo dana papat bu, bu, leboni meng RKAB, meng MKKB, meng MTSKB, nanti nyong berencana, si hurung metu anaknya kulo BME, suaranya MI. Ki ngandel apa ora sih? Ora ngandel ditakon nonton saksi Mas Toha niku wetane desane nggen kula, dana papat MIKB, MTSKB. Bahkan daerah nggen kula, lan nuturin ku tebe MTS itu wonten Salafiyah nggene Mbah Hanafi. Pertama kali yang mendut anake kula bajeng, pokoknya MTS. Dewek mboten nonton kancane. Waktu itu masih nyepeda. Alhamdulillah, tepis miring gen kula saniki katut teng MTSKB. Kenapa? Saya punya prinsip, bagaimanapun perjuangan para kiai, perjuangan alim ulama, mendirikan pendidikan dengan rintihan tangisane wong padha kumpar dateng asane Allah, para ulama, para kiai yakin lebih berkah. Allahumma. Nggih. Nganti nyong matur sing urung metu betek gandang-gandange sunang MI. Angger nganti jenengan sing wis anak puturan nang MI kira-kira getuni napa mboten? Moga-moga bismillah MI MTS terus berkembang, terus rembaka. Allahumma. Allahumma. Setuju nggih? Oh, niki namu bujan-bujan masalah kula panjenengan didik putra waya sebab niki teng lembaga pendidikan. Mugi-mugi sing banget gayu kabecan sareng pikantuk putra putri kang solih-solihah nggih gandulan syafaat dunyane langkung-langkung akhirate. Dewan gurune sing sami sabar nggih, wis ora usah melirik sing kaya-kaya, ora usah ndeleng sing kaya-kaya, apapun sepinten disyukuri asal memang berkah, insyaallah dadekaken ketenangan kula panjenengan. Allahumma. Bocah yen wis kadung obah pola esok orang genah dendawi malam bantah konsolat jawab emo dendawi malam bantah konsolat jawab emo apa maneh yen kon ngaji malah jawab bejo ngasi ngaji kui panganan apa ngaji kui arep ngopo ngaji kui panganan apa ngaji kui arep ngopo sareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil wa nuril absar wa ala alihi wa sahbihi
lamun ora gelem ngaji apa maneh kenal kiai senengane mondar mandir ngalor ngidul nang pinggir gini senengane mondar mandir ngalor ngidul nang pinggir gini sebab ora duwe adab sopan santun lan tata krama ning dunya uripe nista akhirat mlebu neraka ning dunya uripe nista akhirat bakal sengsara sareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa nanging lamun gelem ngaji apa maneh dadi santri Gusti Allah mesti ngridoni wong tuwa uga ngizini Gusti Allah mesti ngridoni wong tuwa uga ngizini kabeh makhluk padha ndongakno nyunake pangapura ning dunya uripe mulya akhirat mlebu swarga ning dunya uripe mulya akhirat mlebu swarga Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil abdani wa shifaya saagungin para bapak salah para ibu sedaya rahimakumullah amin awal dumugi nipun akhir kawula matur ngarsa panjenengan sedaya.